Ayo,
sang sir panggele kosong Eha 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 Ayo, ayo, oi!
Yuk. Kesenanganku ada Dek Tia. Ada Dek Frida. Ada Dek Tata. Ada Dek Ye.
Oh.
Yuk, yuk. Ayo Prit. Iya. Ya, piye bar? Mutung piye bar? Mutung. Ora mengkeh-mengkeh. Jan ora apa-apa untung ora pedhot. Wes, wes. Heeh, wes iki pokok wes. Wes bos. Dasar tinggi ada di Pawang. Masya Allah. Mantap banget. Yo. Padahal kono wis ngeyel sabar iki. Wis medhun bar. Gentenan piye? Gentenan liyane yo. Nah iki tenanan iki mau tenanan iki. Nah iki tenanan. Tak kira gimmicknya tenan jelungkup ngoten ya. Heeh. Mas Donald iki yo jan mesakno lho agek arep maknyuk ngono kok ya dikendangi. Kendangi ya bal ya. Wah, Sapa bal sih. sing nakal bal? Oh juragan. Oh juragane. Juragan. Heeh. Ora apa-apa bales nek ning kene bebas. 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 Heeh. Mbuh engko tekan omah urusane. Ora apa-apa bal. Iki wis dadi ya, Mas? Wis dadi ro bar, tekon sabar. Wis. Wis. Ora biasane nek ngene iki Mbok pawane ning leboni ya, mbok pawane leboni ning urung. tengah. Leboni sik, leboni sik. Dileboni sik. Lah lagi iki ana pawang kok wedi karo penari iki. Ayo ku. Heh, kuwi ngleboni apa ngapa? Ngleboni apa? Oh alah jan. Oh ah, oh, oh, ah, oh, ya. Iki sik dadi malah pawange. Ya. Lah iki jadilan lho bar. Oh, kok wis Kon piye to, jadil Bang? kok. Oh alah bayaran gede dhewe kok sambat. Potong gebrek lho kok. Nah wis. Hah? Kesel ya diesel ya. Sembarangan. Pas bet nyabar. Hihi. Inje alhamdulillah menika kancane tambah siji Mas Teteh. Nggih, sugeng rawuh Mas Inggar. Mantan sembah nuwun. Jan terharu aku akhirnya diundang Asmara Yuda. Iya. Mergane ya le pentas kayak gitu men. Aku ra matur ngoten nggih. Dadi ya kayak saiki le iso ngundang le. Padha lho aku biasanya ya ora tau iki. Mang tahun pisan kan iki. Istighfar. Asmara Yuda sowan wonten babak angka 3. Nggih, Sareng Mbak Putri. Amita Dayu. Sumangga, Cok. Nggih, monggo menangani monggo lagunipun. Dilekasi apa, Cak? Ini rada njaluk apa-apa to? Sing ngendang ya dobel ya wis sing Sing ngendang. kendang double. Wis dobel. Nek ora Asmara Yuda ora kok. Ora. Heeh, jan luar biasa pokoknya. Jan do kaya nganu cecak. Mergane Ireng putih. Hitam putih.
Alah, Mas Randy Sugeng Rawuh. Jen saya lemu ya, Mas. Makmur, Makmur, susune cocok. Mereknya apa Mas susune? Oh, kula tak ganti bijang SGM kan kula. Jadi mangga.
Jih. Setia tenan ora? Nah ya kuwi setia ora bar? Unine. Setia kandhani kok. Oleh Aku sabar percaya padamu aku. pokoknya. Setiap tikungan ada. Heeh. Terus sabar percaya aku. Percaya? Jujur kok wonge. Wah kandhani kok. Ora iso jak kethikan Mas. Iya ora kaya jenengan. Jih. Semoga Mas Inggar mbok pilih lagunya apa? Mintanya apa? Mintanya apa? Mintanya. Ada yang minta? Ada yang minta kasunyatan, ada yang minta Apa? Kesandung-sandung. kesandung-sandung. Apa meneng? Derek Apa kemawon. Bebas. Apa Mas? Katresnan sejati nek mau 50 berarti saiki piro, Mbak? Muda. Muda. Wis jam 3 munggah iki muda. Iya, Yo, Mas aja. ya wis bisa. Mau mau. Katresnan sejati. Saiki apa-apa kok muda iki lho. Sek tul, sek tul. Sek Mau wis tak tul, sek. tawa-tawake mergane. Ngersake katresnan Barongan. Sejati. wis padha oh ora apa-apa. Padha wae ora apa-apa. Matur nuwun nggih Mas nggih. Mengko ngene iki flat. Bisa sak babak meneh. Bisa sak babak meneh mengko padha ya ora apa-apa, Mas. Oh. Ente. Matur nuwun Mas. Mas Inten ya Mas ya. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Tak kenal orang kata sayang, tak sayang bojone wong. Tante ini Semoga. mengliarnya Sejati, ayam. katresnan wae. sejati. Tidak. Semoga Mas dipun pinangkani. Ayo dong, ayo. Ayo Bang.
Tunggal. Napas tua alon-alon ae to. Kang Mas tentremno atimu. Inje luar biasa. Hop. Iki ya tunggal dene Jan. Mau nambani sabar iso. Aku mau dong ditambani sama sabar. Bar, tambani bar, Mbak Tata bar. Aku mbak ditambani bar. Pripun nyobi Aku sakit soalnya. Nyobi mriki Mas. Coba tambani Oh, Mbak Tata. Mas digameli, digameli Sembuh, Mas. ayo. Yo. Digameli, 3 Mas. 2 2, 1. 1. Asmara Yuda. Iya iki. Ha iki. Nek ngene iki lek dadi kepiye Mas? Alon-alon dadi. Bar. Aku padamu. Kualik-kualik. Heeh. Temanten Saribin. Sogo. Ade adat acara adat. Panggih. Lan injih adicara adat. Idi Widono. Iki acara apa iki? Kena tambani ku ta. Tambani bar, Sik, tambani sik, bar. Lali, sajane lali. Sik. Sik, Nek, sik. ah ya wis ki. Yo. Wae bar. Wae. Wis ra iso berkutik kayak ngene Bar. iki. Sabar. Ah iki sing dadi malah sing pawange ya. Heeh iki. Ya. Rasa nambani. Iki kudu spesialis nganu kok ya. Sik. Sik. Nek ngono ku lah ya dredeg to. Gimana Jajan. perasaannya? Perasaannya piye Mas? Dumung dadane sak bal. Iya. Sik, aku urung sumadyo iki mau. Iki perasaane piye? Gredeg. Ya Allah, malaikat jangan catat ya Allah. Mergane bingung lerek nyatet kepiye iki mau. Wes ketoke tekan kumbengi betah ngono ki bar. Heeh. Iya. Mari to bar. Mari dhewe andene. Mari dhewe elok tenan. Lah iya, lah rumang sapu sing dadi sapa? Aku ngono apa? Lah sing dadi kowe kok. Kan sik nambani aku. Sik disembur sapa?
Biasanya sik dadi sik disembur apa ora? Pawang angel. Brek. Bayaran piro iki ndek, Brek? Oh alah, terus kaya to. Nggih, monggo. Jebulane memeluk sabar itu jan nyaman. Nyaman tenan. Tidak blas. Ora baleni neh to. Wis. Apa to, Cah? Oh, manut. Oh alah, sabar yo njaluk tisu to, Bar. Oh, kebabak nyedil apa ya, Bar? Aku juga sampai basah. Heeh. Ki mbuh urusane engko ning mburi karo sabar kepiye ra ngerti iki engko. Inji, lagu sak candhaipun tasih sarengan kalian Asmara Yuda. J bersama Dinta. Oh. Inji. Penyewaan Dan Pro kostum. Audio Sound System. Oh, sik rung rampung aku lihat branding ki. Oh iya terus. Soalnya anu juragan iki baik hati tidak sombong suka. Oh kandhane kok tenan. Aku ndene kita Mas percaya ora? Oh, piye. Aku ndene wong tok. Hah? Wong tok. Piye kuwi? Bentukane piye wong tok? Regane. Iki teko sapa? Dinta House. Dinta. Iki klambiku ya Dinta. Oh. Raku Dinta. Sepatune Herlina. Deke aku ndene gur modal Modal apa kok ora nganggo mic to? jeroan. Oh. Babat. Iso babat. Iya. Marai sasak asam urat iki mau. Yo, Cah, yo. Malah nukang. Kerjep malah dasawisma. Oh, nyebar. Blocking. Masih bersama Mbak Brenda Saroni. Ada Mbak Ada Mbak Tata Angelina. Mas Tata.
Pripun toh? 3, 2, 1 Asmoro. Ayo Bar. Ayo Bar, buat gawe Bar. Ayo Ca, ayo Ca, ayo Ca. Dibantu yo. Sik aku lho Bar. Sik aku lho Bar. Piye Bar? Lo. Ya. Tanggung jawab, iki tanggung jawab. Yo, dibantu yo. Iya. Dijunjung. Kandhane. Yo, dijunjung. Gendong Bar, gendong. Alon. Yo, kasih jalan, kasih jalan. Lo. Ngene njaluk gendongke tiyak ngono apik. Yo. Nomor antrian. Ayo, Cok. Oh. Yang mana? Iya. Pawang entek. Gita. Netangis anake wong. Bali dhewe.
lanjutkan. Habiskan. Yang mana yo? Oh, ah, oh. Kegerebar. Iya. Oh, iya. Kondo. Oh, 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 oh. Piye? Ya, piye bar? Kon ngenteke kok malah dindeke bar. Karep nyopo bar? Gendong ae gendong kok mlebu gendong. Jajal. Nah, kayak Ora kuat ketoke. enek pawang wedi karo jaran. Ya iki. Gendong ae. Oh, wes. Mapan ngono lho, Zan. Gelem Ayo, ora? Bos. Ora gelem. Ayo bos. Digendong. Dikitik. Sing shouting ngono lho bar. Jaluk apa bar? Tekoni ya bar. Kurang Lho gelem. apa? Jaluk apa? Rabi, alah sesuk. Pak jaluk apa po? Lah ya piye terusan? Jujuk. Oh manuk oh. Jaluk apa Mas? Jaluk manuk, jaluk manuk. Sini. Jaluk apa? Kayak Jaluk apa, apa? manuk? Apa? Cucak. Cucak nyowo. Cucak lawa. Heeh. Yang ngomong dalam Manuk hati ini. tetap dicatat ya. Nek ngene iki ulo, Mbak. Iya bar yo.
yang mana yo coyo. Dibili. Sik tengah jaluk gendong lho, Bar. Iya. Ayo Mel. Iya. Iya. Yo.
Yuk sekali lagi. Nyuwun apa Sahara? Sahara.
Yo. Ya, yo, iya. Lagi, ayo. Gendong toh. Aku mau. Yuk, sabar Ayo, yuk. ayo, joget ke yuk. Sabar, sabar. Boleh. Ora. Kono ewang kono raja muda ing Wanara. Sarimen main bola. Menika sampun purna babak angka 3. Perlu jalan toh, Bang. Kewanen nih. Arek Bali para bar. Bar. Bali. Imburimu dadi kuwi. Wah, ini Ayo. gunahane. Dalane liwat kene, Yo, dalane liwat kene. Sepoti yo. Bar. Yuk, wah, ini gunahane. Nunggu gending no, nunggu gending. Nunggu Ya. gending. Nunggu gendenge, Sarimen pergi ke pasar. Ora dikendangi. Ora dikendang. Passwordnya sabar. Mubeng se. Mubeng se, bar. Ya. Lindung kepala lindung, hujan diudik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik, hati kesal. Matur nuwun. Matur nuwun. Tanggap ke sabar iki.